wis kowe rasane nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku iki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung terus dewa. Oke. Rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men kita greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima. Pustaka Jamus Kelima sedo. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik loro, gedhe tekan ing mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwe tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngerti aku? Ha sirahmu nutupi kok. Ha ngono luwe cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak, bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ra iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya Tri ya. Heeh. Bapak mari nesu kan. Daraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Joji mati. Kula namung badhe caos suni ngonjenipun. Sampun wonten setunggal contro niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rogo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya no to Le aku iki penemune dhewe to iya soalnya nak bapak loroi aslinya lho aku bahagia lho mergane pekarahannya bapak gede kan rauranannya kowe karena kowe untuk warisan nih dasmu dikluk nih lah percelek ini kong anak kok kaya ngono ora wis gak matur bapak niku sakit kula wis boten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng ale Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong nuding ngenten iki terus ngendika Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi Pustaka Jamus Jimat Lima Sada bareng ngoten iku ngletak melih persis Mr. Bean ya kowe ngerti Mr. Bean barang auto TV e waduh wis tuku TV wis karo CD apa CD player VCD kok CD senen ilikmu kowe kok. Profesor di kaset iki. Heeh, apik cedhi. Heeh. Apik terus. Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Wes. Ajiar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula tri tedhak wonten ing Karang Kadempel
mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon cekaos gambil mawon sedyanipun Petro dinten iki sak bibaring masiwakan ndara kula punta dewa werku ndara janaka nekula sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa ta sababipun kula matur mekaten hebanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo nggih lha yo ben dina yo nangis teng omahe bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nguyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ra ora tau geng pengen jek pas kira ana aku lho Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kuwi anak sing kebangeten kok, Gong. Lho lho sinipun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa Tatri rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem aja ngluputke aku ya Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu sedewa ora ana. Kok mboten nonton? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Dora Sedewa mboten nonton iki pripun, Gong? Hei. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngantur menjeran pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka jamus lima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petro. Ngoten to? Iya Petro. Ngapa ya Tru? Menengok-menengok. Mundur-mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Eh, Tru piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa.
Iya, pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon. Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kali Ndara Puntadewa kali Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh. Yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampean nundung terus Dewa niku karepe piye? Niki mergo sampean nundung terus Dewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng arah kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu truk masalahe? Waduh. Ora tak kecak-kecak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werku Dara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka jamu Slimasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werku Dara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Matis. Ora ana ketok ora ana sing nggung nesu, Tru. Ndara Werku Dara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondhali pustaka jamu Slimasada. Heeh. Ndara Werku Dara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werku Dara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggon endi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho gong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werku Dara. Masalahe Ndara Werku Dara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ngrasa suluk, rasa suluk. Ora suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke. Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka jamus Slimasada. Pustaka jamus Slimasada. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekan ing mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwe tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok kowe iki nesu karo sapa? Werku Dara. Kok ngetke aku? Lah sirahmu nutupi kok. Ah, ngono luwe cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ra ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petro. Kowe tak kandhake bapak kowe Werku Dara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku tekol tak lapori, Pak. Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werku Dara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werku Dara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodhi Pati. Banjen bapak waresu arah aku kon moro. Ora dapat dia tu. Liane. Pamane opor. Nek bapak nganti nesu karo sampean. Bapak ngetokin kekuatane bapak. Kekuatane bapak mau apa? Apa tu? Ambu. Apa kekuatane? Apa yuk? Aku kurang ngerti kok.
Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki ping batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedhaton negara ing Kamarta. Umar Kudoro ki apa kaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyan amu dhewe tau naune-neke. Tru. Hm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Umar Kudoro, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Loh. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndorowati nambak rengkaning perut sing Ndoroko. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe. Mumpung sinuwun Ndorowati durung ada. Terus doya ya, Tru ya. Yo, bekakang nendran. Yo, yo, ora apa-apa kok ya. Jajalan surtane baune iblis lanak ratu e diancam karo batur-batur e arjo ngopo e batur Janoko kok tingak-tinguk are ngopo. Kulo bingung piyambak koko Prabu. Teko lampanipun kados mekaten koko Prabu kulo mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi orku dorolan koko Prabu manduro saja emerang sarto miruno kelawan pono kawan. Upomo dadi ponco bakah pisan yo Dimas. Pisano jonganti dadi dardah antaraning koko Prabu manduro lawan orku dorolan petro opo dini batuk yayi. Ayune nek dia kok aku ya ora ngerti. Aku adek kok klipat lunga. Ayo kanang men. Ketok gayeng e. Oh gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mesine sinuwun Ndorowati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titiane sinuwun Ndorowati iki kereta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Yo. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Tru. Ha, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute? Yo. Ngati-ati lho, Gong. Dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paring damel menapa? Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatungkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petro karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndorowati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta, kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Kacarita Projeng Ndorowati ketapan pegeblug akeh para kawling ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing kedhaton negara ing Amarta. Luripun kados pundi Dri Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep 5. Lho. Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi wa Prabu? Se Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep 5 iki ana apa? Antasena piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep 5 kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep 5 iki ngopo? Panjen bener ngendikane padhimu Mandura. Pandhawa ora genep 5. Terus pamanmu Bumira Tawu tak tundung lunga.
Mak cilik Sediwo. Yo. Dasare? Dasare wani nyentulani rembuge bapakmu jadi pati. Kok nyentulani rembuge bapak jadi pati? Merebuk perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kabeh wis arujuk. Barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha matuk lan rumojuk. Ya ming mak cilikmu Sediwa ing kekakian gunung tanpa guna. Ora sarujuk lan ora matuk pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yang dicetulani rembug karo sapa wae. Mesthi ora bakal tak anggap gedene mesthi bakal tak tundung lunga. Mula ora ngemungake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu. Mesthi tak tundung lunga. Sik, perkarane aku tak takon. Mak cilik Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta? Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecikane Nata Durawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Klimasada digawa ning Durawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Durawati ke taman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kaya aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung. Aku ora satok tundung, aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis to percaya to? Wah, Antasena, piye Pak Dhe? Pamamu Sediwa pancen luput, kosek. Nek dideluk tata lahir pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karoan luput. Loh, dasarmu apa urung karo luput? Dasare mak cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing didaya dhewe, nek miturut aku paningale cetha dhewe, kerep nggunakake permana jati iki mak cilik Sediwa. Kalau mak cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klimasada digawa ning negara Durawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula mak cilik Sediwa nggone gondhele pustaka Jamus Klimasada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese makmu cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik. Apike ditonton sik. Pancen mak cilik Sediwa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndorowati ke taman pegebluk tenan. Nek ora. Ayo. Pustaka Jamus Klimasada wis gebaca digawa sinuwun Ndorowati. Mongko Ndorowati ora ke taman pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawane mak cilik Sediwa. Yen nata Ndorowati iki dudu nata Ndorowati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndorowati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Sediwa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndorowati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klimasada diasta dening Ndorowati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sopo? Apa Pak D? Apa Bapak? Iya, aduh meneng baik ini, iya ini. Sing arep tanggung jawab sopo? Sing arep tanggung jawab sopo aku tak takon. Neng nganti Pandhawa kehilangan pustaka Jamus Klimasada, Pandhawa ku apes jurite. Pandhawa ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakane Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah saiki lagi do mikir. Ku seneng anu ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Boyo mikir, Mak cilik Sediwa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter.
Bapak iki gunake okol, ning ora tau gunake akal. Ning majelis dewa kae gunake akal, ora tau gunake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 ngundi pustaka Jamus Limasada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus Limasada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Limasada wis diasta dening Ayu Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Limasada. Galungaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun bapak sesu dino iki beri kisah kendawu nyun pamit sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat iki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok koyone kuwi ora watak Yantasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Limasada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembangi wong loro iki tekan ing pati nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tatakon. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae menak sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sune iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wasik. Ora ketemu ya, Cak. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndak mampir ndelok limbukan barang. Wis sadol le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu gembos asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos asmara. Gubuk. Ngono du gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, nek gubuk asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Cah edan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye yo, Kong? Embo. Neng Dorowati wae yo. Jujuk Dorowati. Neng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Limasada mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae apa? Weh, mulih kok nek aja omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Limasada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye yo. Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka Jamus Limasada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya?
apa kowe dandan cara ndara sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, terus nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngerti aja to. Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ayo. Tapi kula kunjuk ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kuwarat to. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ha mestine dikongkon Tru Perkudara. Antasena Petro karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Anak iki mantan gentho iki ayo. Merkasa awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petro slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Ojo duwe panyokro bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki mung arep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garukaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garukaca wani ra? Ambok modar nek wani. Hari kono ku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong musuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis rawani ya, Mas. Wani tenan kok. Wani ambyan Garukaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki kok do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Gatotkaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet tambegan kok mburi metu.
Wah, jangan pirang sasi ya, terus orang bebuang gua. Wah, batang nambu. Wah, mak sentuh, sabes mampu kabeh. Iku namu nek. Sabes mampu kabeh iki nggo namu. Nian panjang tak uja ya kan. Wis gampet tambahan nggih. Wes. Wes. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wes. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Nah, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakak Garucong, tenguk dhuwur. Kakak Garucong. Apa kok dadak jeblug bane? Garucong ini omong ora mak, ngono sih dadak. Kuwi rak ndoro werku ndoro ora sades to. Gah aku. Kakak Garucong. Gadangi pun kangkang di mansun sinono kurang gede. Hah? Kurang gede. Waduh, aku rekoso tenan terus aku mau ki antar Jawa ya. Wis to wis dadi kok kurang gede. Dia Sontoso. Dimas Sontosino. Kurang gede sithik. Dimas Sontosino. Diantepke. Dimas Sontosino. Suarane cetake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pabun dan kamas nyun ngabunan. Kamas kamas dongkol mengelocot lah. Besi ini baik, kau sing tak jauh omong. Kakang Ngontorjo, kakang Garucong rasa melu omong. Iya nih mas. Rasa omong. Ula bakal omong di mas. Akhirnya Demes. Demes we. Iking gua nonton terus Garucong tekan kini. Nek aku pokoknya ngaku sampean sing asli, tak anggap dhewek sing palsu. Iki tak gua jalan nek aku wani karo kadang dang tuwo. Iya Dimas, gue udah pernah ikut Dimas. Mana ya kakak gue, Cok? Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget kok, Gong? Aku tak biasa, wae. Aku nangan, nek biasa aku nangan. Suaramu ki khas banget, eh. Iya. Until bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulanya kok udah rekoso uripe atau untar-untir, wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Karepe dhewe Dimas Sontosena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Ngontorjo Kakang Garucong kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki ning Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani mung mimba rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Sontosena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik, Kakang meneng wae iki kok tak dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Garucong karo Kakang Antarja.
kau iki ono ontor jo karo kanca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang membo kadangku loro yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu aduh mati aku. Gampang toh ulah kok ming gampang banget dimasukin kampusi wong loro kayak iki gampang kayak iki cah didoyo ning nuwun sewu kurang pergaulan iya Dimas jengkulmu melocot dulu terus orang ada mungsuhi kok Dimas ayo salin gong ha? Salin mbak aku tak ngene iki wae arep ngopo kowe iki ora salin wah, wow, orang gue gamelan barang gini ya kecekel ya, Truk tapi ada tadi Garut Kocok kok mau salin kayak asik ya aku dari Garut Kocok jadi ganteng banget ya ayo, golek-golek cewek wah, wow, harus ingat momen yang mengharap sampai naik cewek udah bes ini ki urung rampung lah terus kainku nek wong loro kainku do kondo karo Pak Di Bolodewo karo bapak kula didandani Bolodewo niki men Werkudara men modar ha. Aku dandani Werkudara karo Werkudara teko wah ana sing padha rupa karo aku bres aku Bolodewo ora wangun aku Baladewa wangun aku persaing jajaran sertani bawono ayo iki Nata Mandura Prabu Baladewa siapa sih mani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pintu wasi jelotura nunggu kerasono weee ladalah persis oh aku cocok Petruk sih tadi Baladewa waduh itu dukungan ayo coba kue coba lo aneh sih mani jajilan sekitar bawono sih iblis nanet bodoh jajilan iki Prabu Baladewa lah bablasan tau Baladewa hah? Baladewa kita mau nimpi Baladewa wah keterucut wih Baladewa wani pintu asih jauh suraiso aku sing jadi Baladewa kalau Baladewa ngilin yo Bagong bapak berarti aku nek jadi Werkudara nek nyeluk sampean untuk sini jadi pokoknya jadi bapakku sementara siap ning yo ngenteni dhisik ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah ngleleng dinteni dhisik ngene ana swara wong sumbar siwa Mandura nesu lah kowe tak dandani lah terus mengki nek siwa Mandura nesu kula pripun lho wani gelute padha-padha Baladewa kok waduh masalah iki nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe yo digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, amen dandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa Tresna iki. Kayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang endi? Kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Ndara wadya aja klakon dosa. Konangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek dosa ngampet-ampekan gitu tadi ayo. Iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njaluk mrene, nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke.
malah dajari lah aku ini wis kaya dadi ayang ini kis ngerekasa ya semua ya wis kurang gede kong wah sing jeneng kurang gede ini suaranya kurang gede ayo coba ngampet ampegan suara weteng gede tau gede ini mambu mau gede oh mambu oke okay, wis kurang gede nih sidik ngas gede ke sidik gede ke sidik cengelir udah didinglo ke cengelir wis kurang sidik nih wangun kurang sidik nih wangun Bolo Dewa kakangku, Bolo Dewa kakangku. Kok munggah kok? Ae. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono tok rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Wah, entah sih orang tanggung jawab ini. Rabu podi niati beli. Ah iya, kadang ibu kakang jayu berkutoro. Jadi kudu hati-hati. Iki bakal orang mungsu yang nekani. Iya. Aku sama Floyd ganti sami kundi. Orang munggah medun. Ajek. Angel diajeke iki angel ati saya nek nganggur sedih lho kon ajeki angel mesti medun dhewe apa wis pokoke engko didepi wong loro ya gong eling sadar kowe sandang ampur kudoro lho ora eling nek kowe werkudoro pokoke aku tak nyawangku kuponcanaka terus aku sadar nek aku werkudoro ya nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya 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 wis ngono. Hei, ono kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora kricuk sing ngentokane ayo. Tak melayu. Warku terus sare, warku terus sare. Wah, setan. Ono sing bodho rupa karo aku. Jaro tak untapke nyawane. Eh, iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lungo. Lungo. Kowe iki dikon Baladewa sing kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki aku kok ngadep kaca gedhe gedhe iki sapa iki? Weh, dalah. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa, aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satrio ing jodi mati Raden Werkudara cangkemmu cangkemmu genti aku Werkudara ya wis aku Bratasena padha wae nek padha ya dijolke wis canda iki wis kecekel Werkudara iki sing nang arep iki iblis e Petro iki. Weh, wanton bener nek becek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Esuke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Petro ora ganti wujude gredhen kok jeblok sewu. Ah, tandangi lekane.
nganti mencong. Sik, benake sik. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana tur. Waduh. Waduh. Guru Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tanpa wates negara, bleduk mampak-mampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga ngono lah kok dadi kae kok Prabu Mandura kok perang karo kok Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah karo Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadiane. Sebinten kalabatanipun ingkang rayi tadah wadono. Kula aturi sare kok ora bu. Sare-sare piye? Ora trimo aku ngatasi Nata Mandura Prabu Mandura kembali karo menungso jajaranan. Setyaki, katengipun Kakang Dimas Setyaki. Ora bu. Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padanos, Dek. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andenge kurma culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku wae mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar njoto sing kabeh. Sabar. Kok ora, Bu? Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Nalendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun kan kedurungan Kiai Nenggolo, Kiai Alugoro, aku sing duwe, aku sing duwe. Sampeyan kok ngaten mawon, sampeyan kok ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggolo dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora perso karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggolo. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ning dalaken Kiai Nenggolo. Weh, salah ngece aran. Iki Kiai Nenggolo. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Kali Raja Majapa. Mulapun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sami kok ngatri mawon. Kok ora Bundurwati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyantripun kok Prabu Durwati sepatu saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah nang kono. Inggih. Waduh, Yai iki, Yai Kresna kok kakang. Wedan.
kita kemer mutar sisan. Ojo mbok pisah Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jliteng. Jliteng dekul matos lho. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adik kulanan, aku ngerti. Larak ngono. Kok Dara kok larak ngono iki to ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diecek dino karo pujuting Batul ketibar. Ora salin. Cuwak kok Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Warku Dara kok njaluk perlindungan kuwi cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Jang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye? Aku Dara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Aku Kresna, inggih Kakang Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kagem Kakang Prabu kula. Kakang Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna jotok banjing di banjiladan. Kula noto ang banjiladan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wega yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werku Dara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asa tolah deni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Andel ora, Werku Dara nesu tenan lho nek iki wis muni ngono kuwi Werku Dara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora ento Arimbi yo ora ngayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Apa ora kowe ketrujut ayo ganti. Ayo ganti ora. Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ra entuk. Hai. Ganti ya, ganti Gong. Ah iya. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi ganti ora. Ganti kok buan demi watu. Meso ngantungi kepel. Rumadeng diadongke. Loh, pitek kuwi kok santleru le salen. Petro iki lek randhangan klumbrak klumbru kok. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mangkel oh setan to rak tenan lho. Dadi Petro karo Bagong mirandake utawa mandura. Inggih, Kang Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika tentu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora Gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae karo kesengsarane awake dhewe. Eh ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werku Dara.
sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragil jeneng sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa, Tru? Aku iki kule goblok iki eling-eling lho. Ora jeneng ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wis lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara, iya sapa Bagong sapa? Mengkurep pe kula ndak diketaki ora. Ndara Antasena. Kula cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusik, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun. Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan kok Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jaring ngandhakake yen to Ndorowati ke taman pegebluk bisa nih waluyo di rumah teman jati jati teman mulyo yang itu kudu ditumbali pustaka jamus yang jimat lima soto nganti orku dorongin dan ngake setewa ditundung lungo memberikan bela nih kalau Yai Kresna setewa ditundung lungo pustaka jamus lima soto mbok asto kumulis yadi kudur barang negara Ndorowati kok iki otekan negara Ndorowati ngamarto menengar baby lho mau saya bawa Prabu kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora bestu estu si Adi aja gawe-gawe si Adi aja gawe-gawe si Adi tekan kene mau karo pun kakang estu kula mboten badhe atur dura menawi mboten mitados Setyaki mboten dawuh mrene Setyaki lho iki wis saken dawuh marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Oh Prabu. Nggih. Apan kuwara saestu Koko Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah jalu arepe dhewe. Wah, yen ngono pancen ana telik Mangindra Jala. Ana durak mongke yen nyidra pustaka jamus Candhi Kresada ing mimpo Yai Prabu Ndorowati. Lho. Menawi ngaten pustaka jamus Kresada sampun loncat Koko Prabu. Wis wis diasta dening Yai Prabu Ndorowati ing mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dal. Guru karepe dhewe lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara. Nggih. Kok si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru bangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nanti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Yo. Eh lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Bu, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora weh. Kandhani ngeyel ya go ngeeh. Wong yo aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan pengkudi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kilangan pustaka jamus lima sada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Ha wis lara kok malah entek-entekke biaya.
wis piye? Kuwi latar. Petro, Nun. Bapakmu lho to? Nggih. Sisane wayu neng dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka James 5 sodo. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sediwa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karaka Dempel. Kuwi latar. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pakde. Sampeyan rawuh ning Karaka Dempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka James 5 sodo ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sah kabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Ae karo si Perkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucro. Cah edan. Ora nganggo tek. Nah, saiki karmu. Lah terus pokoknya Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa Bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa ku jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo Bapak. Iya. Pustaka James 5 sodo ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun wonten mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwon Darmakusuma kaliyan Ndara Nekula Ndara Sediwa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tangga sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mun dipun saka.